Ah, bro, Pak Wah, anane ka ora awan, ora bengi, ngono anane ka ora jegangge, ngono karo tengak, tenguk, karo biat-biat karo rembah-rembih tok kaya wong bingung Pak Wah. Nah, kepriye ngene? Jane ngono ya kepengin mikir, tapi sing dipikirke ukur nangan-nangan tok paling Kak Pak Wah. Nah, kepriye? Wong sing dikarepaken paling ya ukur nangan-nangan tok kan bingung tok sih Pak Wah. Wong namane jare nyambut gawe ngono be. Wis ana 10 dino iki Pak Wong, anane Kak ukur pindah jigong nang tok Pak Wong. Nang kepriye nang omah jegangge nang gawean jegangge ora mangkat ke yo ora ditung, ora bayar. Mangkat ya ukur pindah jigong nang tok lah kepriye. Ya kuwe tapi dulilah Pak Wong. Arane iki pindah jigong tok pae jenenge iki gelem ngitung majikanane iki jenenge iki mlayan nganggo kowe tuku-tuku menir apa ngono liwet jenenge iki kepriye nyatane Pak Wong.